Dari musik yang tampan Andi Putrawan, Virus Pro HD, live streaming kerja bareng bersama Asma Production. Rasa sedih bisa dibebono arane nempel ning ati sing paling jero. Akasun Mama Subasa, Mama Eca, Ayah Nesa, Bunda Dino, najan demen kudu bisa lepaskan cinta karena wong sing tegenggem wis gawe ati jarem. Ayah Nesa tega ninggalakeun, Ayah Nesa bareng Bunda Nio, Ayah Nesa, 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 Bunda Nio. Wong sing teu sayang-sayang wis nyayangi wong liyan, kita sing ngambung potone kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Aa Kasun sing duwe lagu, Aa Kasun sing duwe lagu. Kakek ya ta, Masya Allah. Kakek Aa Kasun calon majikan, Aa Kasun calon majikan. Wong sing tak puja-puja wis tega gawe larang, janjine sampe kawinan arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Kangge ayahe Egis, Ayah Egis, Ayah Egis, najan demen kudu bisa. Ayah Egis paling sayang karena wong sing tegenggem. Ayah Egis ati jarem. Ayah Egis tega ninggalakeun. Ayah Yansa yang punya oli, Ayah Yansa sing duwe oli, oli bengkel. Ayah Yansa sing duwe oli, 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 Ayah Yansa. Nok loli utang wong sawer punok. Masya Allah, Robine R, Bos Asma. Wong sing teu sayang-sayang wis nyayangi wong liyan, kita sing ngambung potone kangen kapan ketemune. Mama Suki, Mama Suki sing paling sayang. Mama Suki, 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 obat Akasun. Wong sing teu puja-puja wis tega gawe larangan, janjine sampe kawinan arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Mama Subasa Majikano, Mama Subasa, Mama Subasa, Mama Subasa.
batang sawere. Iyola kamplok tega ninggalaken. Rapi DR bos wedus, bos wedus, wedus bos, bos wedus, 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 bos sindren, bos kosong, bos bos, bos wedus, bos wedus, bos wedus, bos kosong, bos, bos wedus, bos, bos, bos wedus, bos wedus. Terima kasih kakek bos wedus sedulur. Aa Kansun calon majikan, Aa Kansun.